Ini ada yang latihan gitu sih, latihan joget. Ini kisah remen. Gini kok roh. Kalau tak si kamrien nikingkin bahas nopo nggih. Ditinggali riyen napa niki. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ba'da kaulihi sa'use ono akwan iku hayawanan hayawan wa minhum lan iku setengah saking arbab mayyushahidu utawi wong kang ningali sapa man ing mukawin ma'ahu sartane akwan wa minhum lan iku setengah saking arbab mayyushahidu utawi wong kang ningali ing mukawin fihi ing dalem akwan wa utawi akwan iku dzarfun wadah muttasi'un kang jembar wa hadza taqribun wa hadza utawi iki ma dzakartuhu iku taqribun gampangake apa lil afhami marang pira-pira kefahaman wa illa lan lamun ora takrib fahadha mongko utawi iki iku perkara wa hadha amrun mongko utawi iki iku perkara la yudraku kang ora kena den temu apa amr iku illa bidzauqi angin kelawan pengicip wa makana wa ma utawi barang kana kang ono sapa ma iku kadzalika kaya mengkono-mengkono layat roku iku taksuru nyegah anhu saking ma apa sing dicegah al ibaratu nembungake iku mimma setengah saking barang ya duluka kang nuduhake sapa ma ing sira ala wujudi qahrihi ing atase wujude sifat zat sifat pamaksane Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wujudi qahrihi subhanahu wa ta'ala maha suci Allah. An hajabaka utawi yento ngaling-alingi Allah ing sira anhu saking Allah iku khitabun dawuhe li amatin nasi marang sekabehane para manungsa mimma bima kelawan barang laisa kang ora ono apa mah iku bimaujudin wujud ma'ahu sertane Allah ittafaqat mongko ittafaqat wis sepakat apa maqalatul arifina pira-pira dawe wong kang makrifat Allah wa isyaratuhum lan pira-pira isyaroe nanti rujuk iki arifin wa mawajiduhum lan pira-pira panemune arifin alama dukira ing atase barang min amma siwallahi
bayane setuhune barang kang sakliyane Allah iku adapun ora ana wujude mahdun kang murni min haitsu dzatuhu saking arah utawi zate ma la yusofu ora disifati apa ma biwujudi ma Allah ta'ala kelawan wujude ing dalem sartane Allah ta'ala. Qala dawu sapa ba'dul arifina sakwenehi arifin abal muhaqqiquna lumuh sapa ulama ahli tahqiq ayyashhadu ing yen to ningali sapa muhaqqiqun ghairallahi ing liyane Allah lima krana barang haqqaqahum kang nyatakake sapa Allah ing muhaqqiqun bihi kelawan ma min syuhudil quyumiyati bayane ningali sifat jumenenge Allah. Pak, sifat jumenenge Allah niki jenengan paham betul? Sifat jumenenge Allah sampean bayangane jumeneng ku apa to, Pak? Berdiri, langgeng. Wa ihatatid daimumiyati lan oleh ngliputi sifat langgenge Allah. Nah niki lho. Pun ndek mriki mawon. Kula pas ning isor pisan. Wa ma'akau nimalan ing dalem sartane barang dzikira kang nutur iku adaman ana wujude fahuwa mongko utawi ma iku hijabun kinalingan anillahi saking Allah anillahi ta'ala saking Allah ta'ala. Pun mandhap niki mawon niki bahas terus dek wingi awake dhewe iki anu Pak. Dek wingi lak kula bahas enten alam kalih to. Awake dhewe niki gulu mendukur niki jenenge alam ketuhanan. Mungkin kula jelasno nyapa Mbak Lis kok gulu mendukur kok alam ketuhanan. Lah terus gulu mengisor iki jenenge alam napa? Hewan, berarti sifatnya menungso. Iki sifatnya Gusti Allah tok. Gulu ngantet sirah niki sifatnya Gusti Allah lah. Gulu mengisor sifatnya menungso. Niki maksudnya piye? Niki wau kan bahas hayawan. Niki bahas berarti ya wae dhewe iki sifate menungso iki sifate kaya kewan. Maksudnya piye balik sifate nek alam ketuhanan niku piye maksudnya? Alam ketuhanan iki sifate Gusti Allah. Ngene lho Pak. Awake dhewe sifat mulai gulu menginggil nggih. Berarti enek mripat. Ya Allahu ya Basir. Loh, awake dhewe dikongkon nguwasi apa ae sing dihadirno Gusti Allah iki sampean wasi kabeh iki kehadirane Gusti Allah. Niki lho. Sampeyan ngene lho Pak. Ceritane Gusti Allah iki lak gak kena dirubah to iki. Sampeyan nguwasi wong reno-reno enek wong sing kelakuane apik, kelakuane elek iki sampean wasi kabeh iki. Sinten sing sampeyan wasi iki lho kabeh iki wujude Gusti Allah. Makane kabehane apik elek iki tergantung jenengan sing nguwasi. Ngoten lho. Tapi kan sampai nguwasi wong iku mang kelakuane wong iki lho bejat, wong iki lho elek dadi wong
dodol dadi sembarang kalir iki lho sing gawe Gusti Allah. Tergantung jenengan nek nguwasi. Ngoten tok. Wong iki mang wong seneng mendem. Terus seneng nggodha bojone wong. Apa Pak sing elek-elek iku? Seneng ngrasani tanggane, nyelatu, mitnah. Lah niki wau kan niki lah perbuatan sing elek-elek to nggih. Lah niki wau perbuatan sing elek niki Gusti Allah kan menghadirkan dateng jenengan. Iki lho, aku iku gawe wong sing perbuatane elek. Iki sapa sing nglakokno? Sampeyan ditekoki. Jenengan Gusti. Lho ngono lho. Lho Mbak. Jenengan Gusti. Lah nek sampeyan nguwasi, nek sing digawe cerita Gusti Allah sing perbuatane elek-elek iki mang sampeyan nguwasi wong iku mang masyaallah. Lah yo wong ngrasani wong iku lho malaikat bingung nek nyatet ngene-ngene lho. Sampeyan iki wis ngelokno. Lah niki mau lho. Berarti memandangi jenengan niki mang duduk nanggone Gusti Allah mandang perbuatan sing elek. Jere jenenge sunnatullah kuwi iki kabeh iki wis tak ridhoi. Wong iki mang tukang fitnah, bendina mendem, bendina ngelok-ngelokno wong niki sing gerakno sinten? Gusti Allah. Tergantung jenengan sing nguwasi. Jadi menungso niku bendina niki tugase gur nyekseni kalih ngenteni niku tok. Nyekseni napa? Sing dihadirake teng jenengan iki sing dipethukno sampean sing sampean wasi iki lho bendina sampean sekseni niki tergantung jenengan sing nguwasi. Dadi diperasakan iki jenenge husnudzon ya lho Pak. Sampeyan niku manek nguwasine wong iku mang masyaallah perbuatane kaya ngono. Makane aja cedhek-cedhek ambek wong kan sing penting sampeyan iki gak melok-melok rono ngoten lho. Oh tapi aja dilokno lah wong iki mang seumpama dikon milih lho pengen dadi wong apik ya. Tapi piye gara-gara dijanji Gusti Allah awakmu sampeyan tak urip ning donya perbuatanmu dadi wong sing mendem dadi wong sing iku lakonono. Nek awakmu gelem ngetutno ceritaku, ya iki awakmu engko dadi kekasihku. Iku lho. Awake dhewe memandang setiap wong ki mesti nek wong perbuatan ki mesti elek. Makane Gusti Allah iki nek elek menurutmu, tapi apik menurutku. Lah aku iso gawe cerita ning donya iki berarti mesti kudu enek wong sing perbuatane apik, kudu enek sing perbuatane elek. Lah enek apik iki mang kudu enek elek dhisik. Apa enek ujug-ujug apik sampeyan iso ngarani wong iku mang apik dikane wong elek. Wong jere Gusti Allah iki gandengan enek apik enek elek. Kabeh iki wis tak ridhoi, kabeh iki gur tak gawe panggung sandiwara di dunya. Ini lho Pak gak usah ngelang. Iki sedina bleng iki mang wong ibadah tok gak lapo-lapo. Sampeyan gak jenuh sedina ngoten. Wis pokoke jamaah tok isuk jamaah, dhuwur jamaah, awan jamaah. Terus lapo yo ngene iki. Ra padha mbek ngenteni wong mati to nggih. Yo gak enak bendina makan jere Gusti ngene. Gusti niki seumpami tiang-tiang niki bendina jamaah tok wiritan teng jenengan ya tak kiamatno lapo tujuan gawe donya. Wong cek rame. Jadi kula niki men taklet ngoten masalahnya. Lah makane awakmu aja suudzon setiap wong ku perbuatan wong ku tak gawe perbuatan sing elek, mbek tak gawe perbuatan sing apik iki wis tak ridhoi tujuanku cek dadi cerita. Wong gur ngetutno cerita wae kok awake dhewe kakean komentar. Berarti nek sampean komentar berarti gak trimo sampean kambek Gusti Allah. Nah niki wae
kula bahas alam ketuhanan sing sampean pasti bedino niku. Nek wong apik gak usah dibahas Pak, gak nek wong ngelokno wong kumang wis apik nggih to. Makane jenengan nak nek wong apik-apik napa Mbak Lis kok dijikuk Gusti Allah dhisik, sing elek-elek kok sing keri lak ngono kok gak wonten kok ya. Nah nek wong critane iki wis apik terus sate digawe cerita apa maneh to Pak nek wis apik iki. Makanya tiang-tiang nek aku barisin yang sampean kok iki gene nyalaku kok. Gene iki krebut bojone wong. Lah makanya diarah dateng kula niki kula dadi bengkel, dadi parasi. Apa Pak niki nek aran mriki? Parasi, servis. Nah, servis iki berarti mosok enek aku nyervis sepeda motornya dirayen nek kene terus tak servis ya apane dirayen. Sing diservis. Lah niki mang wis apik, ibadah apik, posone apik, wonge madhep nyane pangeran munggah teman terus daerah nang aku terus kon lapo. Lah makane sampean eruh pemesin tenggen kula tiyang sing rena-rena niki mau tujuane Gusti Allah kula ditugasno cek nduduhno dalan niki mang wong iki cek dadi wong sing sae. Kan iku tujuane. Lah nek wong apik tenggen kula, lah jenengan badhe ten apa tenggen kula? Terus piye ngono kuwi? Silaturahim. Terus silaturahim terlapo aku terus ngomong apa? Lah ngoten tujuane kan ngarahno. Lah makane tenggen kula niku nggone wong sing duwe masalah. Lah wong duwe masalah niki mboten elek. Sedaya niki sae duwe masalah ganti masalah padha apike. Lah piye duwe masalah niki wau cok isih dadi ayem kudu enek sing duduhi dalan. Jadi Gusti Allah ki awake dhewe iki setiap hari napa Pak? Ngekek ya Pak kabar bahagia. Setiap hari itu kan membahagiakan orang toh Pak. Nyakiti napa membahagiakan. Nah makanya ki ambak niki ngeten niki kados ngandani jenengan niki berarti ngekeki kabar sae. Ngongkon perbuatan sing sae. Lah niki bahas alam ketuhanan dikongkon nguasi perbuatan sing sae. Lah perbuatan iki ndek donya ya enek apik, enek perbuatan elek. Kabeh iki tergantung sing nguasi. Lah nek sampean nguasi Mas yo wong iku mang bejat kaya apa tapi sampean nek nguasi oh alah sampean wasi lho Pak belajar ngono. Iku wong mang wong mendem Pak sampean wasno ngono. Lah sampean kan nguasi mendem. Iya gak iso belajar, gak iso nyontokno mendem. Wis ngono kae Pak wis gak iso nyontokno. Lah ngoten niku sampean niku sampean muasno Pak, sampean aja ngasi mendeme, sampean wasno iku genahno ngene lho Pak, sampean genahno iku ya Allah Gusti. Iku sampean belajari ning jero atine iku enek sapa ning jero. Engko lak sampean delok lak Gusti lak guyu ning jero. Sampean ku belajar lho Pak. Setiap napa sing dihadiraken jenengan iki sampean belajar. Tujuane Gusti Allah iki aku hadir nek ngarepmu. Kan gur ngono. Tapi sampean gak paham mesti nguasi wonge akhire gregeten yen iki wong bedino kurang penggawean apa lagi ngeten lho Pak, seumpama sampean wong iki mendem lak bendina. Sampean gremengi bendina iku mari tak gak tiyang iki. Berarti sing rugi sinten? Lak sampe dhewe ta berarti membuat dosa. Lah wong iku cek diurusi Gusti Allah dhewe. Sing penting awake dhewe gak melok-melok mriku. Lah nek awake dhewe anake dhewe ya aja sampe melok rono ya anak dhewe sing dikandani. Lah iku sampean seneni koyo apa meneh lho betemane wong-wong tugase ngono.
Anggen sampean dadi wong sing kelakuan elek anggen sampean napa ya gak di ngelok napa. Nah iku tugase Gusti Allah wis dijanji. Bismillahirrahmanirrahim. Alastu bi rabbikum qalu bala syahidna an takunu yaumal qiyamati an niki lho bolak-balik tak kandhakno, bolak-balik tak onekno. Iki janjine Gusti Allah. Alastu bi rabbikum, Gusti Allah teko. Hambaku, ruhku, aku sapa? Qalu bala syahidana an takunu yaumal qiyamati an Gusti jenengan pangeran kula antakunu yaumal qiyamati awakmu nek wis roh aku jerene aku bersaksi nggih kula nyekseni Gusti nek jenengan niki Gusti kula nek awakmu nyekseni aku nek Gustimu awakmu tak kek donya ate tak uripno ning donya tak gawe cerita ning donya lah perbuatan cerita iki apik elek iki wis tak ridhoi iki seumpama awakmu sampean dadi wong bejat iki kok ning donya awakmu iki pokoke penggawe aku iki mendem tok bedino sampai awak mongko ate meninggal perbuatanmu kudu nglakoni ngene siap tangga awakmu tapi kudu manut aku ya iki awakmu nek gelem ngetutno ceritaku awakmu tak lebokno warga awake dhewe iki gak ono perjanjian iki sing ero Gusti Allah tok lah kok sampean ngelokno tiyang niki sing mlebu swarga niku laris mentem napa jenengan soalnya memandang awake dhewe berarti nek ngelokno berarti awake dhewe lebih baik daripada tiyang niku padahal gak ero perjanjian iki rahasiane Gusti Allah kok sampean napa ngono ki Pak menghakimi makanya awake dhewe ngantek gak oleh ngelokno wong iki soalnya awake dhewe gak ero perjanjiane Gusti Allah wis diurekno alastu bi rabbikum qalu bala syahidna an takunu yaumal qiyamati an hadza ghafilin basan mulai perjalanan rumah tangga niki kan kemarin didadekno wong sing mendem kan dijanji iki engko tapi awakmu terakhir awakmu tak kon tobat nah tobat kula mbenjen apa Gusti pokoke nek atine meninggal wis mepet wektu ate dijabut nyowo wong-wong lak gak enek wong roh to nek ki mang kon tobat ruwe sing ero sing nunggoi dilalah gak enek sing nunggoi wong iki mang wis depan kabeh Gustine wis sungkem tapi wis tobat dadi pandangane wong elek iya ya lha kok matine piye kan dhisik ket mulai urip ngantek mati kuwi kok gak enek apike blas iku ndane ku cara seksa abote kaya apa gak enek apike blas lha kudune cara seumpama iku arek iku tobat dilu-dilu lak di mbek Gusti Allah lak diterima sing ngurusi sinten iki akhire jenengan to ngurusi urusane wong lali gak ngurusi awake dhewe. Lah iki lho. Lah niki mau bahas napa?
Lah niki mau bahas alam ketuhanan. Ya Allah ya Sami, awake dhewe dikei kuping. Gusti Allah dikongkon ngrungokno napa Pak? Omongan sing sae-sae, ngrungokno sing apik-apik to Pak. Omongan iki terus sampai ngene Pak. Iki ada omongan elek. Oh yo Mbak Baris gak oleh ngrungokno omongan sing elek. Dilalah omongane ning ngarepe sampean. Iki sampean wis kadung krungu ya Pak. Jadi kan gak oleh ngrungokno. Ngeten iki paham mboten sampean? Gak oleh ngrungokno omongan sing elek. Elek apik iki tergantung sing ngarani. Terus apa ndek ngarep sampean iki wong iki omongan elek, sampean apa ate ngalih wis kadung krungu. Lan ciri baris dikongkon gak oleh ngrungokno omongan sing elek. Lah wis kadung ndek ngarepku. Lah aku kudu piye? Melayu, seumpama melayu. Lah wis kadung krungu. Apa enek Gusti Allah iki sing dihadirna awake dhewe kudu menghindar. Sing dihadirna Gusti Allah ndek ngarep sampean apa awake dhewe kudu harus menghindar. Mboten niku, maksudnya menghindar niku awake dhewe tergantung wala Gusti Allah hadire ning gone wong iki mang omongane iki makane Gusti Allah iki lengkap. Gusti Allah iki ya enek apik, Gusti Allah iki ya enek elek. Apik elek tergantung sing ngrungokno. Pun ngoten mawon. Yang ini lho Bu, nek enek iki wong iki omongane wong misuh ya wis aja ditiru ngono ae. Tapi sampean paham ono wong sing misuh iki mang sing gerakno sinten? Gusti Allah. Ngoten lho. Aja mangkel intine ngono lho Pak. Aja mangkel. Lah terus nek apa iki mang wong iku gak nek wong misuh wong dikiran tok sampai setahun sampean gak jenuh. Sallallahu alaihi wasallam. Iki wong mubeng anggar bedhok aku selawatan tok iki wong lapo mubeng ngeket mulai setahun terus jenuh sampai silo terus ya jenuh sampean. Makanya digawe cerita di dunia iki mesti enek apik enek elek cek dadi cerita. Wong rumah tangga sing wedok meneng sing lanang mesti cerewet. Iki wis gandengan. Lah nek sing wedok meneng sing lanang padha menenge niku saged dadi cerita Pak. Mboten dados. Jenengan kula ngomong ngeten iki paham napa mboten? Insyaallah nggih. Lah niki mau dudungno kabeh iki enek wong meneng enek sing tukang nyelatu. Nah iki mang iku digawe gandengan digadukno dadi siji cek dadi cerita. Nah niki wau tunggale wong ngrungokno iki malah Pak. Makanya alam ketuhanan iki asline alame Gusti Allah, sifate Gusti Allah tok. Makanya maksud kula sifate Gusti Allah tok iki sampai tergantung nguasine piye. Ngoten lho intine temen iku. Mari ya Allah ya Sami ya Basir. Terus ucapane awake dhewe dikongkon ucapan sing sae. Lah iki wong anu balis wong miso-miso iku. Lah sing penting sampean iki gak usah melok-melok miso. Lah wong miso iku mang iso saged miso niku sinten sing gerakne? Gusti Allah. Wis pokoke intine wis bahasa karepe Gusti Allah ngoten lho. Dadi wong cuek ngono lho. Sing penting awake dhewe gak niru ngono ae, intine penak. Dadi metune awake dhewe engko akhire awake dhewe ngurusi awake dhewe. Pokoknya gini lho Pak, sing sampean didepi bendina iki berarti Gusti Allah
hadir ngono tok mawon intine. Lah hadire Gusti Allah iki mang enek perbuatan apik elek tergantung jenengan penampanane pripun, husnudzon apa suudzon ngoten tok intine. Ini lho Gusti Allah. Dugi iki masih kok ngamuk ujug-ujug gak ero perkarane ndek sawah menglapo. Terus Pak Ripai wonge tenang, Pak Afandi wonge emosi. Wis warna sing masugeng meneng ae. Iki wong sifate dhewe-dhewe. Maju teng kula kabeh. Iki kan sifat papat iki wis gak padha kabeh. Nah, berarti Gusti Allah hadiraken jenengan kabeh. Dihadirno tujuane Gusti Allah iki lho aku duwe sifat ngene ngono lho. Wong ger ditutui tok lho kok awake dhewe kok mentar. Niki lho klerune awake dhewe. Setiap hari. Gur ditutui tok. Iki lho aku hadir makane menungso iku tugase nyekseni kalih ngenteni apa yo? Aku dilalah masih korene. Berarti Gusti Allah tak enteni, berarti masih kok ate medayo. Lagi mang ngamuk masih kok emosi mbek mae. Emosi mbek mae iki mang Gusti Allah hadire lewat masih kok. Nyapa kok emosi langsung kula sing nampani wong emosi. Lah kula nampani ini tergantung kula sing nampani niki nek kula paham nek iku gustine masih kok dadi adem. Tapi nek kula pahamaken masih kok imam lha apa masih kok lah sampean yo ngono kudune ngene masih kok palak getem tak kandhani. Lah berarti dadi panas dadi nek nyelot. Ini masih kok sampean bebek sampean ku ngene-ngene lah kok aku malah ngobong-ngobongi. Gak malah waras, berarti niku wau penampanane awake dhewe kan berarti gak paham nek iku Gustine dhewe. Gusti Allah iki aku iki hadir ini lho, iki aku nek kene nggih Gusti wis ngono lho biasa ngono. Lah kok gak. Jene masih kok iku mek mak era Jawa blas. Sampean iki sing komentar. Wong gak ero ceritane kok melok ngomentari. Sampeyan gak ero dhewe bedinane. Lah sing masih kok ndek masalah yo ngono mesti belani awake dhewe. Lah kula ditekakno tekane kula berarti kula jadi penengah ngoten lho. Ini lho Mas Eko sampean kudune mbek mak sampean sampean tekoki lapo to masalahe kok dadi adem. Di mboten bali niku mak niku kali kula ngeten. Iki wong emosi kok sampean tampani. Melok lah kok melok kegawa Mas Eko. Lah kudune gak ngono. Dadi ngene lho Pak, iki banyu. Banyu iki kudune enek apa? Geni kan kudune di cek adem ngono lho. Lah kok malah nyelot enek geni kok malah diobong. Malah dikompori dadi panas. Itu jenenge alam ketuhanan. Makane urusane ndukur niki tenggene Gusti Allah. Omongan sing apik akhire napa? Jenengan setiap tiang sing omong kalih jenengan mesti atine ayem, adem, tentrem, rasane makmur. Lah niki. Iki nek cara ngene Pak omongane cocok kambek perbuatane. Lah niki jenenge alam ketuhanan. Ya Allah ya Sami ya Basir kabeh niki. Terus saiki sing pun paham to niki nggih. Niki bolongan pinten? 5. Gangsal to. Nah, bolongan 5. Makane wali songo. Babahan hawa songo. Hawa songo iku mripat loro, kuping loro, bolongan loro, mripat loro, kuping loro. Nah, berarti gangsal. Oh nggih sepitu alam malakut lali. Makane alam malakut. Irung nggih. Niki irung jadi kayak ngambu
barang sing sae. Niki berarti itu. Terus 8 songo berarti alat kelamin nggih kalih wingking. Intine niku songo niki sing harus dikendalikan. Ngoten lho. Iki makane diarani wali songo, nguwali babahan hawa songo. Hawa niku napa to? Lak bolongan to, hawa. Lah nek mboten bolongan nutup hawa. Makane hawa ibu hawa niki hawa dadekno perkara. Makane tergantung omongan iki nek dadi omongan sae ya dadi sae. Tapi nek omongan iki sing gak enak-enak akhirnya dadi masalah. Nah niki wau makane mulut niki dijogo hati-hati. Nah niki wau. Terus alam menungso iki jenenge alam kewan. Niki kabeh niki sedaya sing gulu mengisor niki. Kula muni kewan iki paham to Pak kewan. Sifatnya kaya kewan ki lek dikandani gak kena to. Gak duwe akal. Napa? Hawa nafsu. Pokoknya sak ngadhepi hawa nafsu. Hawa nafsu ki garek jenengan iso ngendhalekno napa mboten? Sedaya sampean nguwasi wong. Terus seneng mbek wong iku. Manggone teng seneng lho. Ati. Nah, ngene iki. Wes pokoke seneng ngandhep ki lho Pak. Pokoke intine sampean iso ngendhalekno napa mboten iku jenenge alam menungso, makane menungso diarani kewan. Makane apa? Diarani buruk. Buruk niku napa sikile papat. Napa iku lak dudono nek buruk niku alam ketuhanan to. Wajahe menungso awake kewan. Maka menungso iki diumpamakan menungso niki wujude sinten to Pak? Gusti Allah. Makanya Gusti jenengan wajah sami kalih jenengan. Ngoten lho. Makanya jenenge Gusti Allah jenenge alam ketuhanan, niki jenenge alam hayawan, alam kewan. Nah, sifatnya Gusti Allah iki mang ya iki mang awake dhewe dikon ngrungokno sing apik-apik. Lah terus niki sing alam hayawan apa paham to? Jenengan gak iso ngendhalekno napa mboten? Mesti dibahas niki. Hewan niki lho, Pak. Sampeyan gak iso ngendhalekno napa mboten? Kali sinten mawon sampeyan iso ngendhalekno napa mboten ngoten mawon. Lah sing oleh kambek bojone dhewe, wis ngono. Sing gak oleh berarti harus dikendalikan. Masih seneng mbek wong kudu kadek kan jin iki napa nek arane mangkele kalian menungso perkara napa to? Perkara ini kan hawa nafsu to. Nabi Adam kali Ibu Hawa saged kumpul. Berarti niki kan ujian nggih teng mriku. Makane niku nafsu sumbere teng mriku. Makane ngandhap sumbere nafsu tok. Lah sampean upama iki seneng mbek wong mengagumi monggo. Tapi aja pikiran nang rono. Lah sampean pikiran nang rono berarti sampean yang enggak bisa mengendalikan. Makanya kan ana sing kok Mbak Lis lah jin niku kudune diilangi teng awak kula niki jenengan bucali. Nek jin iki dibuat gak iso. Soalnya wis didekek tengene awake dhewe enten 5 nur. Nur jin, nur malaikat, nurullah, nur Muhammad, nur insan niki didekek dilebokno ning gone awake dhewe. Dilebokno nang awake dhewe iki gak diguwak tapi dikendalikan. Dikongkon nempet gitu. Nek malaikat ya mana-manai sampean kodono bareng sing apik-apik manut. Lah sing angel kan sing alam jin iki wau. Makane jin iki aja dianggap elek. Api elek iki tergantung sing lakoni. Makane napa to Pak jin niku dielani napa to Pak?
balenane. Jin iki sifate jin iku pikirane awake dhewe sing senengane. Omong niku lho, pikirane awake dhewe gampang pikiran sing elek wis ngono ae, genah. Lah setan iki sifat nggih. Nek jin iki pikirane awake dhewe sing pikirane elek nyambung. Nih. Mbak Lis iku nyapa ya? Wong iku kok nyane Mbak Lis iku. Engko ndang wong iku watene nyapa ya, Pak? Wis gak usah aku iku ae wis sapa ya? Mas Sugeng iku tengen kula ngoten mawon. Lah wong ngerul. Iku Mas Sugeng kula apa nyen Mbak Lis? Wong seru tengen kula niki mesti ada masalah to. Kok tak maringan tambah bojone ngono sampean iki padahal dik kene masuk ke aku sawi mertuane kan panen sawi dadi gue ngeruh temenan pikirane mesti elek soalnya tengen kula mesti nggone wong di masalah ngoten lho durung mesti nek ngono niki berarti sampean pikirane sampean wis pikiran elek berarti sampean iki berarti jine sampean culno. Ngoten lho. Terus setan iku sifate awake dhewe sing senengane nglakoni perbuatan jahat. Setan iku rumangsane awake dhewe iki lho, rumangsaku iku wong iku kok nyane Mbak Lis saya bolak-balik engko ndangane opo-opo kali Mbak Lis berarti sifat mang pikirane saiki sifate pokoknya wong ki sifate kaya anggerane wong ki dicurigai ngono wong gak lapo-lapo wis mesti dianggap iya ngono lho berarti ki sifat berarti ku setan terus iblis niki awake dhewe sing nanti merasa pinter dhewe wong iku rasaku dhewe niku bijine iku ya biasa-biasa ae lah kok saiki entuk nomor 1 iku gak disogok ae kutang jurine ku nanti bayar. Loh niki berarti jenengan berarti iblis jenengan dalaken. Iblis teng ati jenengan boten iblis dengan iblis awake jenengan. Makane jero nek jin, setan, iblis. Makane tak kondongakno khususon ila ruhi fil jasati. Sedaya jin, setan, iblis lahumul Fatihah. Wong jere Gusti Allah dikongkon rahmatan lil alamin. Lah kok nek mangkel kalih jin, setan, iblis. Iki ditekek tengene awake dhewe iki lho ditugasno Gusti Allah gak sakarepe dhewe ditugasno Gusti Allah iki kabeh rangkulen dadi siji cek dadi kanca. Lah kok dimusuhi. Lah sampeyan musuhi sampeyan remek dhewe awak sampeyan. Nah sampean pengen sedoyo iso ndadekno ati sampean bah dikei perjalanan Gusti Allah apik bah dikei perjalanan iki mang elek menurut sampean lho nggih mboten terus Gusti Allah nek Gusti Allah kan kabeh apik. Nah niki tergantung jenengan husnudzon napa sing diadiraken jenengan niku bah iku mang perbuatan apik perbuatan elek niki ujian Bu napa teguran niku wau sampean gesae niki berarti jenengan ya ati sampean ya ayem to masa dikei ujian kaya apa mbek Gusti Allah ya tetep iso nrimo dikei cerita pangeran. Lah lha Mbak Lis sampean kok bahas ngeten iki. Lah niki mau ngajine bahas sifat Gusti Allah awake dhewe kon iso ningali Gusti Allah dadi wadah sing jembar.
Mbah, wadah sing jembar niku napa, Mbah? Wadah sing jembar ati. Nek ningali iki duwe yo ati sing jembar. Ati sing jembar iku ati sing ikhlas. Ati sing iso nrimo dikeki crita pangeran, ati sing iso legowo. Lah awake dhewe paham kabeh iki masalah niki sing nekakno Gusti Allah. Nek masalah iki awake dhewe kan benerno yo ora ngono, iku ngene padahal gak arep dhewe. Lah nek dadi wong ati sing jembar, enek wong ngono oh alah ya ditinteni ae, engko critane piye, awake dhewe kan ngurus dhewe. Lah iki ati sing jembar. Nah zaman diceritani Mbak Ike dirasani sapa iki? Mbak Bin. Oke contoh Mbak Bin. Ya Mbak Ike lho, wong iku dhewenane merang ya. Mbak Ike lho wong iku dhewenane ku mari ngetan. Paling ku nyane Mbak Habib ku ndang nyelang duwe. Nah, iki contoh. Iki contoh. Lah sing dijak apa Mbak Ju? Lah Mbak Yu ku ngene. Ala Mbak Bino ngawek dhewe durung weruh kok. Durung weruh kan. Lah kok aneh-aneh ora tau rono kok rono. Nah niki contoh. Lah iki dadi sing dadi perkara iki Mbak Yule. Iki kan dihadirno mbek Gusti Allah kabeh. Dadi Mbak Yule iki tergantung. Ya sini kok didelok ae. Alah ya bapak ta urusane Mbak Ika Mbak Habib ya engko nek kuwi tuku jeruk. Nah, ngono. Nah, kan awake dhewe gak ero. Dadi Mbak Ika iki gak kena apa-apa, ngono lho. Dadi ati legowo. Lah nek atine anu, iya ya, umpane dhek enaknya cenjara tau rono tapi kok aneh ya lapor rono sampean dhewe melok. Nah, niki berarti sampean cara wadah sing gak jembar. Cupet pikirane langsung didoktrin elek. Lah niki jenenge wadah nek ningali nyanggone Gusti Allah berarti dadi wadah sing jembar legowo. Terus nek kejadian apa-apa sing nimpa awake dhewe iki atine dikongkon sing ikhlas. Nek wong gak ikhlas niku lho, Pak. Akhirnya niku getun kok apa-apa iku. Nyapa yo? Aku kok diujian Gusti Allah ngene, ngersula. Lah kok tibakno Gusti Allah ngekei rencana sing luwih apik. Nyapa yo aku denane kok ngene lha iki jenenge getun gurine. Terus niki mau bahas suhudul qayyumiyah, ningali sifat jumenenge Gusti Allah. Lah niki sing kula tekokno Mbak. Sifat jumenenge Gusti Allah. Sifat ningali sifat jumenenge Gusti Allah iki ning gone alam kelanggengan. Pak alam kelanggengan iki paham boten jenengan? Alam kelanggengan iki awake dhewe dikongkon nglepasno kabeh. Apa sing dilepasno? Pak, kula mau nglepasno kabeh niki paham boten? Awake dhewe ndek donya iki apa sing dihadirno Gusti Allah kabeh iki kon ndadekno sifat sing sae kabeh gak oleh awake dhewe suudzon. Nek sampeyan jek suudzon berarti iku dadi beban sampeyan ning duniawi. Makane durung iso suci. Ya Allah ya Kudus, ya Allah ya Salam. Jadi kon pengen duwe ati sing suci. Nek pengen duwe ati sing suci awake dhewe setiap hari
dikongkon belajar husnudzon. Lah husnudzon piye carane? Setiap napa sing dihadiraken teng jenengan kabeh dikongkon nguwasi kabeh iki sing lakokno Gusti Allah. Makanya dikongkon duwe ati sing suci, sifate kebaikan tok, wis gak duwe beban duniawi, setiap hari kon duwe ati sing suci, gak duwe iri, dengki, sombong, wis ngoten-ngoten niku lho Pak, sampeyan lak paham. Terus alam kelanggengan awake dhewe dikongkon ngene lho Pak. Alam kelanggengan iki ngene lho Pak. Nek masalah Gusti Allah niki lak gak kena dibahas to nggih. Ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim. Nyapo ya Allah ya Rahman ya Rahim kok dikek ngarep dhewe. Soale awake dhewe iki judule urip nek donya gur nglakokno bismillahirrahmanirrahim. Sampeyan kon lapo lek dimulai bismillah. Niku judule bismillahirrahmanirrahim. Pak kula niki cerita bismillahirrahmanirrahim jenengan iki paham napa mboten? Setiap nopo sing dihadiraken Gusti Allah niki kabeh dadekno seneng Rahman Rahim, dadekno apik kabeh, aja dipandang elek. Lho niki lho, niki lak setiap hari tak sama lampai buah bojo sampean, anak sampean, tonggo sampean, dulur sampean, sopo ae sing dihadirno depan kambek sampean, bae iki mang wong nyelatu, bae iki mang wong mitnah, bae iki mang wong lapo ae bojo sampean ngamuk ta omongane nyelekit iki sampean delok kabeh niki dengan kasih sayang. Makanya carane Gusti Allah niki nek bimbing hambane dengan kasih sayang. Padahal kan dikek ngarep ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim. Maksudnya Rahman Rahim niki global lho Pak. Oh gak terus wong lanang wong wedok wis ngono ae. Niku kan paham, niku wis kabeh wong paham. Tapi sing diperjalakno bendina iki seneng ngono. Bae iki mang perbuatan sampean apik, bah perbuatan elek kabeh seneng ngono. Lho. Lah seneng gak iki tergantung jenengan. Yen sik Pak, kula teko critane sik Mas Eko wis ngono. Mas Eko digawe cerita Gusti Allah bendina iku larang-larang to, enek apik elek. Lah selama iki nek wes mbek mae ya wes mbek mae gegeran ini kan tergantung jenengan mangkel napa mboten. Nek cek mangkel berarti muasine makhluk ngono. Lah nek masih yang mae ya bah ngamuk bagak wis paham Gusti nganu susah meneng-meneng dhewe. Lah kabeh niki jere Gusti Allah iki ndek donya dadekno ayem pikiranmu, pikiran ayem kambek gak dadi surga neraka niki tergantung jenengan kiyambek. Lah kok ngenteni surga neraka sumbek. Lah bendina niki wis dihadiraken jenengan, disiapkan surga neraka niki pun disiapkan setiap hari, tergantung jenengan niki penampanane setiap napa sing dihadiraken Gusti Allah, baik iki mang perbuatan mang bah wong iku mang perbuatan sing apik, bah perbuatan sing elek kabeh dadekno surga. Nah niki lho. Lah sing dadekno neraka lan jenengan ki ambek to. Makanya surga neraka niki tergantung jenengan ki ambek yang menciptakan. Jirine surga neraka niki sinten sing nyiptakno? Saya tak teko iku kan jawab. Surga neraka sing nyiptakno
Lagi Gusti Allah kan sing jenengan. Lah makanya jenengan iki enek perjuangan ndek jero niki sampean iki maneh dadi jengkel dikei cerita pangeran berarti sampean dadekno neraka dhewe. Padahal jenenge Gusti baguse ati. Mesti ngongkon sing sae-sae. Lah kenyataane kok sampean jengkel. Berarti sampean gak gelem ngetutno critane pangeran karepe dhewe. Iki berarti jenengan yang menciptakan neraka jenengan. Lah kok ngenteni wis baris aku tak ibadah sok pencegak dijegurno neraka sok ben aku cek mlebu surga. Lah ndek kene wis sumpeke gak karo-karo jere ndek donya iki ngene kanca. Kanca iki dibuka nek Gusti Allah apa to Pak saiki CCTV. Nah, CCTV iki dibuka. Lah kok jenggureng ngegregeten ndek kono mosok dadi seneng. Nah, jadi kanca iki gak buka tok rekaman sampean gak ngerekam. Saiki makane perbuatan awake dhewe sampai diati-ati sampai setiap hari dikongkon ngaji iki napa Pak? Belajari awake dhewe cek dadi wong sing apik niki, soale awake dhewe iki wis direkam mbek Gusti Allah ben dina. Lah rekaman iki wis gak kena Pak. Di busek iki ya wis bedino sama nonton rekaman iku wis otomatis online gitu saiki sembarang serba online. Lah rekaman iku masuk kena sama hapus. Makanya deknya tak bahas ojo kenal malaikat Malik kalih malaikat Atid. Malaikat Atid iki setiap hari nyatet perbuatan sing awon. Lah sing dadekno perbuatan awon kalih mboten niki sinten? Kang jenengan ki Mbak Gusti Allah iki gur menghadirkan setiap hari. Menghadirkan Gusti Allah jere lengkap. Enek api, enek elek. Berarti sing ditekakno sampean bedino ya enek api, ya enek elek. Iki wis lengkap gandengan. Lah niki wau gandengan tergantung jenengan dadekno surga napa dadekno neraka. Lah ceritane pangeran apa kena dirubah? Betul kena to? Wis ditulis. Lah wis ditulis iki dadekno iki mang crita api elek iki dadekno api kabeh tergantung jenengan sing nguwasi. Wis ngoten tok. Pun paham to? Lah iku jenenge kon cek dadi awake dhewe ning gone alam kelanggengan. Lah iki mang kita kan bahas alam kelanggengan. Makanya Gusti Allah ini gak kena dibahas. Gak enek sing iso nyaingi Gusti Allah. Ngeten apa? Iki seumpama Pak. Enek wong napa duwe sifate wong iki liyane Gusti Allah enten mboten Pak sing iso ngrubah sifate wong-wong